Iwan sinaku Sinok balon Biasanya podo buntal Wujud keinsan mengenai pelataran Oleh sinok balon Kambut sosyogo Tansah parimoto Pangistine sang gusti Anggenipun sang sinok balon Arep buntal Kejugetan sesolah ana ing sampenging lataran ini terus barong dan sang kaliwala kandilan ingkang cepat sira sapa wae aja aku tujuan sine aku terus barong dan sang kejugetan sesolah saking turangga putra Pandhawa Abidama Santo Buntal sesarnya dengan barat dan sisi terus membarang bagi ahli polis golongan masyarakat atau ahli kawen sari ingkang sampun sambil rawuh wonten ing papan paklaran wonten dinten punika Supeng rasa hati
adik-adik sing ning dhuwur salon iki awas ketimbalan salon ayo monggo mudhun. Ana para adik-adik sing ning salon awas ayo padha mikir. Nek kantong angin gede salone digal udah tanggungane tuan-tuan. Ayo. Tanggungane barongan. Ya doni padha mudhun kabeh. Awas kowe seneng ketimbalan salon. Iki watonku anggone putal sing barang aranku babarang aku batetono wonten pundi anggonku lampah ana ing satengah latarane iki Gusti wong parong apa kowe amarga sapa suwene suwene kang patang plung dina suwene ora sing parong wis boleh kang boleh pongso nek padha manunggalan kang dadi siji ayo kakang Prabu sing parong tansah opo aku dhewe anggone lampah Abraham lampah ora ing lamaran kene tansah tetep Ripae sakit Raja Panjas Morotakus Anggone bukale sang sira karo tansah anggone sang Dewi Sekar Raji Menurut atas syarat lamaripun sang Dewi Sekar Raji ingkang nyuwun sepono Sira bareng kang bisa para jalma uga sira bareng kang sangka sumedine ana ing alas Tumbarana alas iku ingkang angker wingi pati-pati sabda sabda mati buatan para pangkatane kampus ing alam ing kono Aku Sinoparo wis padha kabeh. Ayo kakang Prabu wajine nonton lagune. Aku ora Sinoparo kang budal ana ing kraton Segala Mati. Ingkang sampun dilebahi Sang Dewi Sekar Raji. Ingkang menika warta Adiluan Pegana Sinoparo kang bisa ora salmo. Ayo kakangku para Sinoparo kang bisa ora salmo. Anggere budal tetepi tanpa disakit kangen Panjas Morotakus Sang Dewi Sekar Raji. Ingkang nyuwun Pegana ya iku undangan kang arupi Sinoparo kang gedene kaya gunung arang iki. Ojo aku tangan iso barang arep budal sekolah.
Ilah aku wis padha ngenteni aku iki aku kang awujud saka barong kan arat ati mati kok aling goyo ilah salah Orang sok ingkang sampun rawuh monggo menika dipun mirsani lakuku terus barong ingkang badhe dakal ilmu amargi sampun wajine medal saka smedine kang 40 dina suwene menika barong tansah aja ngetan telok ing tengah lamaran Bencang sangat jumite
diparingono dalan ingkang gembang muga panjenengan ingkang sae tansah boten ana sing ganggu-ganggu Ayo,
Aku